begitu jenengan ziarah kubur jaga grok Fatihah maca Yasin apik apik banget wis niku luar biasa ning cubi nek jenengan ziarah kubur pertama kali niku ning wong tua niku sing diinget-inget apa rekasane ngluroke duit ngluroke pangan ning awakmu saniki amae wis omae wis gedhok biyak cukup pager kemelit alhamdulillah pendungane wong tua ati niku ngertes ya Allah ya Rabb omahku gedhong biyak sing mak karo bapak kok ngene aku durung sempat nyenengake wong tua jenengan karo ziarah mikirke jasane wong tua bayangake insyaallah jenengan dadi wong ora beling.